Apel iku enak to lek ngomong. Apel iku kontak ini apa sing gara rapi nak ya? Maksud ki apel batu kali. Iya apel batu neng apel iku. Kontak iki apa sih ngomong? Apel iku ana nek Malang tok ngono lho maksudku. Dadi wong atiku nalika kowe iki mesti tuman. Lek celuk-celuk dadak nyogok gek milih. Ya sing paling penak guru kuwi lho, Gong. Penak lah menurutmu. Menurutku ya senep bel. Ini ndang nganu kene kowe arep njaluk terapi to mau. Yo lungguh. Pati mek arep njaluk terapi yo madhep rene to Mbok De Sapura iki kok. Sikile digeser rene lho. Kowe lek kon mangan iwak wedhus semangat. Lek kon olahraga ora patek semangat. Wong lek kakan iwak wedhus unine kaya kuwi. Mbek. Yo ora kur mbek. Sing susah lek apa. Kowe dhewe entek pira lek mau mangan? Jujur. Dihitung ya gak kena Gong. Loh, masa daging wedhus ra kena dihitung lho. Aku gak ngitung. Berarti oke. Layak kowe tangi turu isuk terus goleng jlungup. Ora ya. Aman rumah dengan kuwi kira to. Ero. Ya ngono kuwi. Lah menenge mau tutup ngene. Ora Gong ora. Lah pira? Ini gak ngitung, ayo. Wayahe diitung. Paling gawe mek sak iris bae, kowe ora oleh punjul. Kowe lek kakan mangan iwak bedhus. Mlakumu sikilmu iki bengkong rene, sitok bengkong rono. Terus bokonge terus kene maju ngene. Kayak mlaku piye, Dik? Ayo. Bebek dobol ngono kae. Guyu malan. Bahagia ngomong aneh aku. Bahagia dirimu sing ngopeni iki lho menderita nek kowe ora amen nyromo enek pangan dimplok enek panganan dimplok mbok yo irip ngono oleh mangan ning sak itik sak nil ora sak nol oleh ae mangan iki sak itik jenenge wong sak itik iki ora kaya lekmu mangan sak akeh aker sakmu ngono ngerti. Lha wis dingi telu panggah njaluk aku tukokne kon tukokne apa? Apel batu. Apel batu tak ceritani to. Ya apa? Apel batu. Lek bodo-bodo ki apel iki ora uwo. Alah ngono. Apel iku enak to lek ngomong. Apel iku kondak penak iki opo sing gare ra penak ya? Maksud ki apel batu kali. Iya apel batu neng apel iku kondak penak apa sih ngomong apel iku ana nek Malang tok ngono lho maksudku kok ndak kuwe nak bahasaku wis apel itu apel itu ana enek neng Malang lah lek musim bodho kurban kuwi apele ya melok kurban sing duwe maksude ngono lho kowe panggah jalukmu apel batu terus keistimewaane apel batu kuwi apa kowe enak apel aku demen apel batu pol kan demen pol kok lho ditambahi sempol apel batu aku demen pol oh berarti pacarmu demen apel batu kuwi pacarmu aku apamu bojoku wong ora tau keplok-keplok bojo liyane apel batu wis liyane apel batu aja apel batu wae lah njaluk apel batu enak apel batu lho Kong liyane buah apel batu enak lho Kong bang apel demi ora enak liyane apel batu blimbing ae blimbing oh ya kuwi blimbing wi ya kecut lho Ben kecut-kecut iki ra oleh garane asam lambung liyane blimbing nah jeruk ae kodok jeruk malah jeruk iki jejejer ning sanding jeruk iki yo kecut padha ae liyane apel batu jeruk enggak oleh kabeh anggur kok piye larang pisan aja kulino mangan anggur anggur iki garane wong nganggur ngono lho artine sanepane basa Jawa anggur bisa mangan anggur kuwi garane nganggur ora duwe penggawean wis liyane buah liyane
Ndang selak sendiri. Sing Budi apa jenenge Kong? Bagong, Jedor, Gajah Oling gedhi kok. Gede apa jenenge? Buah gede apa jenenge? Buah gedhi jenenge buah naga. Oh, wis mana kae. Ana buah naga bel, buah naga iki duwe siyung nyembur geni. Lah kuwi lek arep mangan ini sembur wus ngono gosong. Liyane buah naga. Aja buah naga. Jeruk nipis apa jenenge kuwi. Kok jeruk pipis piye, Bang? Jeruk memang iso pipis. Ini omong sing nabel. Jeruk pipis. Berarti jeruke pipis sur ngono, kaya dirimu krocok ngono. Piye to? Jeruk pipis Jeruk nipis. tipis diri iki ketipisen. Jeruk nipis ya, Kong. Wah, lah jeruk pecel. Itu sing dirah banyune terus-terus kuwi. Iki wedang enak lah Kong. Sampeyan jeruk ki rawuh. Liyane jeruk Tak jeruk. apa? Ora apa batu ora batu. Apa neh? Tumo. Iwak wader. Ceplukan. Kenikir. Dong telo, dong gedang, dong randu, brambang, bawang, uyah, micin, tambah lombok, gerus, corek-corek, beblak lambung. Apa? Ora kene aku buntere iki lho. Empuk. Sapa iki empluk? Ah, lha apa to jenenge ngene iki apa gek bolong tengah? Ora. Bunder seser kok kuwi. Bal. Lah apa bunder seser ora apa? Rodo. Oh, buah kuwi buah. Oh, buah bunder seser. Buah apa? Apa to omong? Buah pir. Lah apa? Ora ora jenenge apa ya lali aku. Sing bunder sesere pir. Ora. Kiwi. Gudi. Sawo. Sawo lak cilik to, sawo cilik mentik. Cilik. Oh, mentik. Gudi bunder. Apa ya? Kancane anu. Oh, kancane nganu. Berarti sak kelas biyen lek kancane. Lah kuwi omahe ngarep mburi apa sak desa kok kancane? Sak desa ora iku ngomongnya sak desa. Lah apa buah apa? Lali to ngaten. Kowe iki gampang lali. Ndang tok selawat. Bundur mau sing bundur. Bal. Bal omongane itu. Ban. Apa neh? Kowe ku wangel pilihanmu. Iki sembarang buah ancane ndak oleh. Bundur tong sing. Jeruk ora oleh jeruk semangka. Ora. Bunder. Bunder yo Melon. Apa nang melon bel, darahmu ki lho wis rendah. Lek kok pangani melon ning kok darahmu ndak akhire mak bek. Aja melon, liyane melon. Aduh, ya oleh to ya. Tane yo kuwi laramu kaya ngono. Mangan bareng-bareng ki ndak oleh. Ndang buah apa? Jeruk enggak oleh, melon enggak oleh. Oh, wis liyane jeruk, liyane melon, liyane buah naga. Apa ya sing enak iki? Apa ya wis. Angel wis salak paling oleh. Enggak enak. Justru barang sing ora enak kuwi dadi tombomu. Salah ngono kae sing dipangan apane? Ya isine lah. Lah ya untumu meh roto kabeh isine salah lho watos. Salak sing dipangan ya udu isine bel. Apane terus? Daging salak. Oh, daging. Salak dipangan isine layak untumu goang kabeh. Patung nggih mantul watu mak ceteng mak plengko ngono. Ana metutut. Mulane wis dadi wong loro kaya ngono lho pandangan. Mulane kowe sehat to, lek wis sehat terus mangan sembarang-barang oleh. Wong Jawa iki sembarang asline dipangan, molen dipangan. Yo es kapal selam. Oh. Nek masamu terus apa neh terus uyuh ndruwo. Minuman uyuh ndruwo, mie setan. Sapa neh akeh wong Jawa. Ya, salah ya. Salah wis tukokne buah salahe sing aman ya. Padi ngiri tok iki ben babar duwike. Wes terus panganan engko sore apa jalurmu? Kowe lek ora tak tukokne engko mesti mangani iwak wedhus, mangani jumlah sing ngono-ngono kuwi. Nah, jagung, jangan jagung. Jagung, wis liyane jagung. Jangan jagungane jagung. Liyane jagung. Ya apa ta kok? Nganu wis jamur ya. Heeh. Ya wis, pakne jamur. Aku lek
nang pasar iki asline lek wis Yahmene iki wis rada sungkan karo bakule. Nyapa? Yahmene bakule mek turu ngowah. Kan wis buka pas subuh, dadi Yahmene wis ngantuk-ngantuke, heeh. Lah aku iki waras-arasen neng pasar Yahmene. Lah kowe mang isuk bangkong tak gugah malah ngentar ngentut tok. Bel tangi pret, bel tangi perut, bel tangi pret ngono tok. Kowe iki nganyel wong jane. Sliramu iki ora iso menghargai entut. Ora iso menghargai waktu. Kudune subuh tangi terus olahraga. Lah kowe ora krungu adzan subuh malah kupingmu kok sumpeli bantal. Ngono kok lara kek. Lara cap opo? Cap wong. Kowe wong lho. Tak ngira lek nduwo. Wong. Wong kok irunge siji, Kalau pira lu? telu. Aduh, ya wis aku mari ngene kek ndang tak blonjo ngono lho. Wong lanang kok pengalaman hidup mek blonjo turut pasar, amor ibu-ibu, amor mama. Aku iso lek kesuwen. Kesuwen ini mlakuku sama aku ngene. Siang ngono. Berat iki. Wong gagah kaya Janaka kejegur kalen. Ini nyamang apa neh to? Iya, mak iya. Kowe mesti ndomblong-ndomblang to. Wong lek ndomblong ikine pedhot siji. Wong iki lek pedhot ikine ora kena disambung. Aja lek ora oleh ndomblong lekane ndomblong ndak oleh kudu lekan ndomblong kudu ndang guyu. Kowe lekan ndomblong ndang guyu. Kowe hitung-hitung. 1 2 3 ngono. Tak gendut naik kuda. Aku ding iki sik anyel-anyel karo. Ya gara-gara ning pasar sih. Aku diwapusi cacah ngono. Cacah biasa lek ketemu aku wis penggaene ngono kuwi encene. Dapusi piye, Kang? Ya diampusi mak bus ngono. Ya diampusi berarti ora digenderi. Entute wong. Lah, entot piye to kuwi dong lho layak sing kok nganu mantut. Wis ngene, kowe bapanganan kan wangel penjalamu. Lek bakso karo soto enak ndi? Aku malah demen bakso kok. Oh, berarti tau mangan bakso ya tau mangan soto. Terus soto karo gule. Nak gule, Kang. Berarti enak gule ya. Nek gule karo uyuh jaran. Pengen. Loh. Maksudku enak ndi? Oh. Gule karo uyuh jaran enak ndi? Enak ndi? Ya kuwi no. Lah iya. Gule. Oh enak gule. Berarti uyuh jaran rasane piye, Bel? Kowe kok iso bedane uyuh jaran karo gule? Enggak ngerti aku ya jaran rasane. Kok pilih enak gule? Lah mau aku ya jare moh. Loh, berarti roh rasane. Enggak blas. Ah ya. Wong berarti wis tau ngrasane uyuh jaran. Burung lah. Lek brintil-brintil iki jenenge apa? Brintil. Brintil berarti teleke. Wedhus. Lah, lek telek sapi jenenge. Retong. Lek telek pitik jenenge. Telek pitik sing tas angkrem ngene gek sing mbledek rupane ambune rene lho telek. Telek apa? Encok. Oh, layak sing kok pikirne mok telek. Kowe lek baper telekan apal. Mulai telek wedhus rintil, telek sapi klethong. Terus kuwi entek to. Nang kenamu mek telek tok sing mau pikir kok. Ora ana randang sehat-sehat. Wis sesekali iki mikir liyane telek. Iki tak bedhene. Lek kowe tangi isu-isu metu ka omah ning arep lawang, lah ning kono enek klethong. Gek dalan iki mencut. Kowe terus piye? Amrih ra ngidek klethong. Aku. Wong arep mlaku rono arep njupuk klambi kok ora samlaku. Kan enek klethong dalane sempit kowe mlaku. Lah amrih kowe ora ngidek klethong mang kowe piye? Ibur ae. Ibur ra ngelar kok ibur. Jalan keluare lho maksude klethong kuwi mau apane ngono lho. Gua no. Kok gua kok delikne engko lek renek aku mau jumo mau goreng mau pangan dhewe. Lho, maksude nek kowe mlaku nek klethong amrih kowe ra ngidek klethong kuwi mau apane? Di gua lah. Lah berarti kok gua engko lek renek aku kok jumbone mau goreng. Kalau pangan dhewe aku ora mau badai. Lah nek klethong lho kowe mlaku mangkel lek mau arep gua piye? Dadi ya alternatif dikapakne klethong ditutupi apa piye ngono. Tapi dak golek tutup no. Lah timbangane kowe gua kok tambah kesuwen.
Oh, ora cerdas kuwi layar itu didil pangananmu klethong. Kewan apa sing paling engkel? Anu kerah. Ya uduk. Apa? Uduk. Kerah iki apa kerah iki? Monyet. Uduk kuwi bahasa Indonesia iki basa Jawa. Paling engkel iki jenenge kethek. Kethek kuwi lah aku muni kerah. Lah iya to engkel to wisan. Aku lek ngomong kethek ngono sing engkel. Lha lek monyet iki bahasa Indonesia, lah aku muni kethek lho kok ndang engkel ketheke. Wes, tak blonjo sik. Dan kaya swalamoh. Kok kopi aku ya. Malah topi. Kok kopi? Topi iki wis duwe. Kopi. Kopi nek gelas e kok. Oh, lah tuku topi nek gelas ning ngene. Entar kate sak ini. Lah malah dipangan kethek. Wis. Aku tak nganu. Wis, pancen kaya nganu kaya blegedes. Belgedes.